kasih yang ada di sumber Wadid Telana. Mau kore buni dewi lagi. Ojo lari. Pimpinan pun Rendu support Pengkilas Bapak Adi Tak Sopir Produk kalian nonton audio produksi kalian kesenyap dengan Mahesotir O Aji pimpinan pun O Rendu support Pengkilas Bapak Adi Tak Sopir Produk kalian nonton audio produksi Para duit gampang, entek golek, entek nyuwek, gampang le duit.
sing nyawer yo sing joget yo nyawer yo joget monggo sawer sawer kan nyawer matur suwun dan terima kasih untuk hadirnya yang sedang menyawer panjenengan yang ada di sumber Wendit Lanang Resiki sing duwe kopi Wendit Lanang wis nek nyawer kak lego iki wakile Bapak Citra ya iki nek padha ngrasakno nyawer nyawer ambek joget joget ambek nyawer monggo nyawer nyawer dan nyawer untuk nyawer panjenengan Marco Tirto Aji wis sing duwe kopi Wendit Lanang wakile saka Bapak Citra iki mangili sing padha ngrasakno ya matur suwun untuk Bapak Budi sing duwe bakso Kali Lanang iki lek gak nyawer yo gak lego karo nyawer gak ambek joget tapi selalu aktif untuk nyawer panjenengan yang ada di Wendit Lanang matur suwun sawerannya dan dukungan Anda untuk menyawer panjenengan Maestro Tirto Aji yang ada di sumber Wendit Lanang. Sing durung nyawer disiapno uang sawerane kanggo nyawer panjenengan Maestro Tirto Aji nyawer ambek joget joget ambek nyawer sing kayang panjenengan sing ana di sumber